apik kok terus ujung-ujunge nyati. Ya koyo ngono kuwi mau. Entuk tujuan sing ora apik nindakke sing ora bener. Ngalahno nek melek ora usah wengi-wengi dijogo awake kejogo kesehatane. Kok mungko esok nek esok tangi esok usah nyambut gawe golek rezeki. Ken lancar rezekine kita tutupi tik. Awake dhewe kepribadian awake dhewe. Aku jaga kesehatanku.